Ayo silakan Bos Galon. Ada tamu kondangan bareng Rafarda. Terima kasih, puntan-puntan. Iya kemana hola bos? Janji Arab temenan, nyatane cuma kanggo dolanan. Sekian kula mung dadi tamu kondangan, tega. Bapak Besan, mana Bapak Besan? Terima kasih. Kemana? Isi dada di jodone, kula sing jaga batur sing duwe. Jalin hubungan karo kula, yen sampean bahagia, kula sing larang.
boyone kula sing jaga batur sing duwe jalin hubungan karo kula yen sampean bahagia kula sing larang. Oke, terima kasih sekali buat keluarga besar pengantin.